Assalamualaikum, iki sekitar jam 3 bengi. Yo guys, yo lebih. Ya pengen golek sahur aku. Mau golek sahur apa nang omah nganu yo enek sego, segone adem. Urung nganu ki urung tangi bojoku tang barno ken. Ora sing gugah kerinan. Lho petang ini. Bisa petang kok wong iki jane jam 3 guys, iki guys. Oh. Ya ora ono bisa tetek. Biasane sak tetek yo akeh. Sak tetek kok yo ora enak. Jam 3 malam iki. Jam 3 malam kadang-kadang ngono kuwi yo minta ono. Iya pakai sahur guys. Ini itu rame kadang ngantri nganti suwi ngono kuwi nganti ape suling kadang-kadang lagi ora ning pulo ning nggon mbah sapa iku ning kono iku murah ra karuan. Lah yo apa bati aku ngaten. Ya karuan iki. Poso ki sangge karek terakhir niki biasane iki juara saras tangi. Ini bocah tetek biasanya yo akeh. Yo ora ono bocah tetek ndas iki. Mbok bodone mbok kurang pirang dino iki. Aku ki bodo yo paling yo ape dodol. Biasanya yo lebaran kedua nunggu aku lebaran pertama akeh ora dodol. Lebaran bodho ki akeh duit ngono lho. Ora dodol ki ancene yo rugi. Wong bakul niku iki yo senenge tek wayah bodho, wayah 17-an ngono. Rada enek duit. Kesuwen ning omah ae tengok-tengok ngono ki ya wis entek duwike nggo mangan dino niku wis entek celengane resik kersikan. Ya terpaksa yo sarep magawe neh. Aduh sekali guys iki guys. Nah ini bojoku ini kayak pesan aku rasa bungkusno. Mungkin biasanya yo aku ki tak bungkusno kadang yo ora gelem. Aduh gitu. Urung kok omahe. Ayo sahur ngalor apa ora? Weh. Dodol wonge. Oh. Kang supir kancaku sekolah ditinggal bojone mati kok gak gelem rapi neh. Iya. Endi bakule urung teko? Bakule endi? Tunggu Mas. Urung. Tengene pasar awe. Bakul kerupuk, guys. Saya mau kerupuk tidak ning kono mau. Kerupuk desa gawean dhewe iku dibungkusi ngono. Jam 3 wis tangi. Arah-arah iku rene.
Yuk, bisa ora yuk kan. Bisa kan. Cek. Wong daerah kene iki wis ya tuwek-tuwek. Woi. Tuwek-tuwek lagi do poso. Daerah ini. Daerah santai yo Gusti. Bocah saiki kan jarang do poso bocah santai iki wong daerah kene. Ya tuwek iki do poso. Oh, dilanggar. Apa yang nangis sepedaku? Halo, nggone ning kono. Lho, berarti ya ini nang kono terus entek. Lho, ala batae ning kene isek yo. Aku yo kadang rene lah. Iya. Kayak kono ki setahun pisan. Kadang rene setahun pisan rene. Lah aku yo ora tau roh he. Nanti ngomong ya. Aku pamit dhewe ya. Pisan kok ndung. Sampai nani Nina. Ini Golek dhewe. gak poso. Sak poso. Lah wong wedok kadang-kadang Iya ngono kae biasa. betul. Betul. Nek sore. Nah, Iya nek aku deket fotone ning tak foto nih Mbah. Karena iki ya tukang Lasemi. Kayak aku nek sore iki. Iya. Wah antri iki motor kadang ning ngene iki. Nggih. Motor. Murah Mbah Lasemi iki. Mau tempe loro rono sak mung iki 5.000 lho. Lah kowe ning kono ki tengah rata 10.000 lho Mbah iki. Murah ning nggonku kono ngono ku 7.000. 8.000 10.000 kok. Nggih lho. Nek iki tok berarti kurang lho. Ora badhe kok dilakoni. Lah lontong tak 8 kilo per pagi. Walah. Lah urus segane. Masa. Walah, kowe nek ora antri nek aku mata dulu. Kulo nang Padang. Heeh. Anak baru matuk wisa aku ning ngene. Jenengan tiyang pundi ya? Debu wong mbah pangan lho. Sak tesen anu sak. Ya kuwi kol kuwi. Ngene deh. Iya. Lah Gak debuan iki wae. Sak mampir. Nah, yo murah yo enak lho Mbah Nek. Iya iya. Jadi wo kok gak para tamu gitu. Lah yo. Mare saiki dodol saiki dilebokno HP iki iso nganti wong-wong ndi-ndi doroh Mbah. Ya iya kuwi ya iya. Nah. Nomor buku ya. Ayo kok niku ke. Ayo hal kalu-kaluan makane. Terus. Ana lanjut mangan aku. Waktu bengi nggo motor iki kan kula banyak tater iki. Kira Mbak, tiyane loro. Nah, kuwi. Alah kok yo sik tetep ae kok iki. Matur nuwun to. Iya. Lho kok niku kula nganti gak kuat ngadeg lho, mendeh. Niku lawe loro, tempe yo oleh piye-piye yo oleh mung 5.000 teng desa niku. Bener-bener akeh niku imbane. Kula wae mele-mele kok. Sak piring munjung niku. Niku wae tiambake nganu, gumun niku wae kan nggih. Lasemi niku wae niku kalih kula niku nggih termasuk putu ponakan niku. Putu lah. Niku putu misanan niku mau sing anu. Lah niki tak tukoni mbahan niku gumun. Lah yo ning mburi nggone iki lho Lek. Lasemi iku dodol lontong kok lawaris ora karo-karoan walah. Beleh pitik entek 3 lho Lek kuwi. Lontong entek 8 kilo ning mburi sorpeng. Lah tak dono karo aku ki Mang Des. Wah lah mbah zaman saiki iki zaman HP mbah iku kudu dilebokno nang HP mbah dodole ngono. Lah wong tuwa ya ora roh. Mbak, wong saur sedilu ae kan. Wong sepi mangkono. Wong tuwek saiki ora mudeng HP iki apa ora roh. Lah ndek ngene Mbah kowe lebokno HP kon lebok
Alah ora iso. Tutur lontong ning mburi nggone tengah sawah sorpring kendang sesore sak sore entek lontong 8 kilo wonge kaget wong. Lah sing dodol ning pinggiratan-pinggiratane ora payu jenenge. Lah ora saiki modele dodol ki dilebokno HP kok, Mbah. Layak wong marik-marik do roh rono kabeh do numpak mobil rono parake. Foto misanan do aulas mini. Bodoh be aku jenenge. Niki pun langsung utoko rono. Niki enten wong kirok kada bener. Biasane niku nek poso-poso terakhir ngeten iki akeh wong sing iktikaf nih. Iktikaf ning masjid niku saiki banyak wong iktikaf apa ora. Mulai bulan iku lho Lailatul Qadar. Lailatul Qadar 10 hari terakhir bulan iku lho. Nang wong iktikaf ning masjid ora ya enak ya wong sitok ae. Terkotor ki golek lho ngalang turunnya Al-Qur'an ki yo wis turun Al-Qur'an wis komplit kok zaman Nabi Lailatul Qadar iktikaf ning masjid iku nggih bener wis ada ayat yang turun saiki semua ayat sudah turun kok isih do Lailatul Qadar ning masjid iki nunggu apa hei dan apa niku saiki wong niku beda paham niku. Nang rata-rata ya enek sing do Lailatul Qadar gitu. Iktikaf masjid. Pahame wong beda-beda. Ya aku ki pahame ya wong sing Quran iki wis komplit wis ditinggal Nabi, wong zamane Nabi isih sugeng kae ya mungkin isih ada turun ayat. Wong saiki Nabi wis mosok isih enek nganu malam 1000 bulan malam yang baik turunnya Al-Qur'an ayat iki aku yo pas aku yo wis bar yes senang apa tuku ning ngene tanggaku kene yo paling yo urung didoli wong nang yo tek ning kene iki yo ambek sing tak tukoni kono mang yo murah kono sampeng. Ngono tak kon desa ning nggone kok. Saya sepi ya ngaten iki los dilongkaske mobil pirang-pirang. Ini kok antri. Antri teman-teman. Wes kosok korek karek sedih longkas iki wis Mbah Bawang sampe mergawe celengane wis entek duweke nipis wis entek iki ora mergawe ya tengok-tengok ning omah iki nek peteng iki wong andane iki papan iki wong iki ane itu beres tangan bohong itu beres tangan bohong tak gugah peteng niki wong anjen tak pateni lampu niki lawang peteng lho peteng niki tak gugah ya wong wis sahur apa urung ini sahur apa ora lho jam piro wis sampe adan bengko akhirnya wis tangi sahur gak sahur gak apa-apa ngerentere
Ya nek tak tukono sego jenenge mo sesuk. Siraku iki wae ra sedhe ngono to. Goro-goro ngombe es kae wae lah. Langsung ngelu nganti sore dek ngalek mari. Bar buka wae. Padahal tak ombeni kopi piring aku pengen ngopi sik iki. Pokok apa? Kopi. Ngombe. Ngombe. Ngombe apa? Nih, kopi susu. Roti. Belum patok. Itu bener kakak ngombe susu ngonoan gue kapek gue. Jere sopo? Mereka ngopi ndas ngelu. Gue ya. Ngopi sik. Kakno piring lampune nggopo sik bengi. Aku anggar buka kang ngombe karo es ngono kuwi. Aku damatan yo pengen. Walah suwirah. Kenggo sarep mokak gak poso aku. Angger sirahku ngelu gak kuat aku. Tak betah-betahno ae. Masalahe nyaur poso iku abot biasane. Nek ndak poso bareng-bareng ngene iki. Enteng angger nyaur poso ki dhewean mesti abot. Betah-betahno endasku. Ngelu. Jane ya oleh membatalkan puasa ki kalau ada akibat oleh nang nek membatalkan puasa tanpa sebab itu tidak bisa diganti sepanjang tahun. Ora awake sehat kuat poso kok moro-morosan mokak ngono. Gak oleh. Tidak bisa diganti. Nek wong lanang lho, nek wong wedok ngono ya padha ae wong wedok nek ya padha ae. Sahur iki lho mah. Gak sahur karo sego. Oh, apa nggone Mbak Inses kok nganu to. Aku yo dikeki ya. Iki ora ganti bojo, guys. Iki yo foto yo. Kuwi ngono hadiah kok nggone anak wedok kok. Kok nggone bose magawe ngulang kuwi kok. Dikeki kono. Iki lho, pokoke ombenan sasetan iki bahaya kakean. Oh, sini juta. Kakean bahaya iku gula, ora gula nganu. Iso kena penyakit gula kakean ngombe pokok minuman-minuman sing direnteng-renteng kuwi, mari mas konoan kuwi. Aku pakai. Sahur enak. Hah? Enak sahur. Enak 5.000 sak wembuh kae. Aku ngantuk gantek mah. Tempene loro. 9.000. Aku sini mah kok lemahnya. Mulai buka. Akan ini party gelem. Party iki sapa? Urine. Ampan. Iya enak kuwi nang apa dodol. Kayaknya bagus. Oh kok tau ngguri.
Terus mau pakai nang pakai bar. Pakai guru, kita apa? Kita paling guru, paling gede. Itu. Mbak Insas yang lupa ke separuh guru-guru ngombe sirup itu ini aku pakai itu ambil banyak es suwi aku tawang dalam siapa nggak ngombe es ngopi kok aku ikat jarang ngombe es ngomong pengen tak silakan lagi ngombe banyak terus perempokan air kok. Gak apa-apa, aku bener ngombe. Oke. Terima kasih nggih niki sekolah bakdo. Nggih sahur ning njaba niku lho. Teng omah nggih enten jane. Niki oblok-oblok jangan ndak sore niku. Megah anyep niku. Turun nah. Turun nah. Wengi kok.